dioperasi barang. Okay. Operasi teng abisnya apa? Niki sekitar terapak kami sekitar jenjuk ni, aku kami beling. Oh sampai dua belas. Dijahit. Dijahit. Niku so, apa? Niku so sekitar kan atas kape dan konter sih kape kumpul mendut mendut terus disuntik pimpang, cetok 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 jahit, dicukil. Konter patungnya terlelap katanya. Teng mriku akhirnya bengkak sih nggih. Nanah niku nggih kalau desa nggih. Dadi antarané nggih niku lah nanah kok antos. Terus dadi paku aku dadi paku. Atos. Atos. Lah sing sing ngajari kon ngombe ngomben iku wis sinten? Nggih niku Mustaq, Mistam. Mistam. Terus nyobi. Nggih dah. Jung kok tenan anak bakul teka kok gawe bazar ya ijak. Kok nak tau jaluk maning, tau jaluk maning, tau jaluk maning, terus niku. Dah, aku tetap pikir-pikir sakit bagaimana memang. Ya, terasa ni kepenak. Enteng. Terasa ke melampa seperti. Mana kan betul melampa? Oh, mana betul sakit melampa? Lu rembetan terkena. Alah. Terkena. Dah, aku dah pun terpapar beri komers dia enggak kepikir-pikir mah, enggak kepikiran, nunggu lo rayu sih daripada nukoni baik, wong cocok iki biungu, tuku mesin nih, mumpung kue sih bisa tu gajian, gue katus niku. Ampun sayang anak lo kan gak biunge, gue katus niku. Sing penting kan ngajari bener kan, ajaran barang keton, enten manfaatnya iki, enggak. Tapi nggih termasuk lancar nggih ngombe nek niku. Nggih. Sakit kepenak lah. Sakit kan mboten sekti kan. Oh. Masalahe kados napa sih, Bu? Kalau pengin mriksa jonte. Oh, piye ge? Siapa? Water pump. Masuk ngene keran maringana. Iya. Main. Cocok. Coba